Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari Kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu kan guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangannya ben di tangan, tangannya ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan makhluk. Mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, apa mana dia was sama aling langit banena bangun ingsun hak ing sama bi aidin. Mana nih aidin no? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok manani tangan lah maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bab meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bab. Bukan tangan kirinya. Bukan itu maksudnya itu ora kok terus tangan kan ya ora. Manane orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok gege. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngene kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkara ini khawatir ngerekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa Msikang nyambut hartane. Orang oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Anak muni nyambut kan nyambut tok lo jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak go ning SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek.
Misalnya nyileh sepeda motor terus kayak apa ngene, model sok zuhud. Kan nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Kan aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jari Sayyidina Ali ngono. Inna minal wara'i sukhton. Kadang sebab wara'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa wara'i malah digedingi. So ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbak Sayyidina Ali dijupuk, pangan. Kena rabuk iki wara'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi itu. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah pemilik itu wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep melarang njaluk. Lha itu duduk perkara nih nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darah jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Coba wae bangun pondok, wong tuamu gelem nyumbang, nyumbang. Semuanya di tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni. Rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Iya. Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lane separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Usah ngerokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i sukhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudo yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato uli marido. Dadi nak jual beli iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta oke Gus terus jual beli nganggo tapi nak gedang goreng utawa keripik aku marung nggone Ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen 2000 Gus kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro Hen? 1000 Gus bayarne. Terus Ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono.
Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning karepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning karepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Makanya jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menceritakan dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun dalam putri Bariro sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah." Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariro itu dalam terus kadang Ansor itu sakit dalamnya Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak nggak sempat ngaji itu tak ulang saya jadi saya sahabat ya gitu kalau sama dalam udah sering ngasih tapi apa jawabannya Nabi hiyalah sedekah walana hadiah serapopo tak pangan pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau enggak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan lho, misale Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin ning jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora usah pamit duwe teh ora mbok. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh mbok jupuk tanpa pamit. Bangsa sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Umpamane nak bis gak patas, bayarnya sira patas. Kene numpak kok Giwangan. Kula sering ngiri numpak kok Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takok. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sageme ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artine wis maksude akhir numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wong lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misale kowe min awali lamri kodho. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Wae wong ora usah sok waroki sok zuhud. Kulo sering ketemu waroki, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syar'i. Ya imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus dia mau wis mbeteh apa mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai tok asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo.
Lawang laras itu luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisaidil ukut. Semua ulama membolehkan akad mu'athor di semua akad. Mane kayak marung itu kan nggak jual beli. Nah cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20, oke jadi ngono. Tapi misalnya neng tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong mikir ngene kok ora ora ngono. Paham ya? Kula nate casarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan itu mulai, jadi sanggup saya ketahui rumah santu bakso yang kejupule, walhasil jajan numpapan tak hitung pelayu moron kosusan gugus untuk arto, pikir orang pelayu gara-gara bakso bayar iklan, tapi umur kau dia pede, tadi saya ketahui sebuah ki, jupule jajan numpapan tak hitung pelayu, wah serempet, jadi eleng-eleng deh, boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gitu, misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari ruhin, yang kau ini jakrab, jubli saya kira seperti wasem, kan salah duga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan waktu ya waktu mas kamu, baru jubli gue jubok dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah duga jubli. Kan ya lucu, bojomen pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya syara. Hebatnya syara itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'atoh ya nggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusannya di illa antakuna tijaratan antaro minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kayak neng warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yang mesti ridho, nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baik naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baike sing kecewa, misalnya ada ruhin gak di duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, man gedang goreng 5. Es teh jebule meneh Bu utang. Iku yo kasus, mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halal niku haram. Jadi misalnya ke marung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Waktu teh akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang, Pak ngombe. Mangan Pak, iwaif ayam. Wah, jebule terakhir. Wah, tak utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doh. Nah, tapi nak halan yo mletela lah. Wong mlete arang-arang kayak ora oleh. Kalau nanti ngandani tiang api-api dibantah. Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul bendung. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandani mbek kula hormat.
Anak tukaran rasa go bendo, ngono mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong awak nek gak go bendo wong ra wedi. Aduh. Tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendo wong wis wedi. Lah kula wah bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi di dono aja bedo kayu-kayu. Gede benda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mago gara-gara di pengalaman itu, ada putra ki besar, ono santri ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe udah di santri sampai wong sing sopan. Kok ijek ngono kok murid-murid. Jawabe malah jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roke terus katokan cekar klambenan rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngene iku rasa lara. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambenan gini yo. Deloki wong liwat. Seneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering mampah-mampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nek wong awam wis ngopi rokokan digrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep swarga lan arep apa. Ya ben marung. Berita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bunda itu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai ora usah komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat, nanti mergo di tabungan iku mesti ora ditabungan. Kowe kiai sing template akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno wis. Sanggepe warahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lali ora kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah kudu ora sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali yo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, jadi kalau suwon is pokoknya urip sing gampang ya, mau coba bulet temen. Mergo sekali ke susah orang gak gampang dunya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Jadi wong esok tangi turu kok susah mikir dunya berarti sakhiton ala Allah. Berarti orang seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saat ini kalau suwon, supaya nanti urus seneng ngopi ya ngopi. Nah, saya menghindari bojo, Jadi maslahatnya ngono lah. Timbang esok tegang metu, karena menghindari konflik itu ibadah, menghindari konflik itu ibadah. Ya ono ulama sing itu jenenge dari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae bojo kan ngene tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab kan adeke di dhuwit ana sing dikekno. Ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di duit kan. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana bapak isuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek isuk kok ngopi lho, Lek, gak digawe bojo." Digawe Gus, tapi lan nyukur duwer.
Kula sedang beda wong awam. Nak ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Wah, aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dhewe jujur. Dhewe jujur. Jenengan wong alim wis rasa nggo bedhos dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana ya. Wal makna uti maknane ngene. Man desapane wong khazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat khodiba. Monggo teman-teman duka. Lo padha karo ngamuk sapa wong ala wae ing atas Allah. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Ya anahu koron sak temne man kulam jardo berarti rarido sapa man bikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Walam yasir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan apa yang lawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya. Butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Engko sak ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mane kula seneng guyon niku ya tak ilmuon. Jane kula iki ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmat Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bikodarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Liana ulama krana sak temene sakabehane perkara wako akan tumiba apa mafid dunya ing dalem donya. Kabeh sing terjadi ning donya iku fahuwa mongko tema kabeh bikodo ilah iku kabeh kelan kodoe Allah wa kodarihi lan kodare Allah. Mane dawuh pengenan apa ma asaba mi musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo soleh alime ora krana ikhtiyare tapi yo wis ditulis ning Lauh Mahfuz likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Pokoknya tujuannya Allah lihat napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Semalah luwih apa? Luwih gaya. Dari coba kula ku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale kono kena aku pengen DR Gus Ba iku statusnya khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik mau khodime alim makhdume. Nah itu yang perkara kasus sih. So khodime alim makhdume sing dikhidmati. Nah iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmu ni Allah, insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae.
Misalnya kulo alim, misalnya tenan kulo alim, kulo roh nak iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Apa bangga piye wong mau trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila tasau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok kodar. Mulane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang. Cuma anak sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup, kan terus dadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur do zillatan litabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nak ora iso nata ati dadi ujug ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman itu sunat. Tapi kira usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu notati nek ana santri derekno dekne ruhu kowe miri yo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering teng pati nggih biasa piyambakan. Kalau nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang di supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis ya biasa mau. Tujuannya tadi kalau nggak mau sama sekali berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terserah di duit, lunga ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang. Nanti tentang sunnatullah, nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujug. Iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan litabe wa fitnatan lil mattu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujug. Taruh saja gini contoh ujug. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muningih tenan Ruhin muningih. Ternyata ibu bojone loro utawa anaknya loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misalnya. Dan itu penting. Satu-satu hiburannya ke siku. Ternyata bengi itu Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi raro. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra hormati. Dikongkon semuanya nyulayani janji itu berarti saya sudah ujug nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk Gus ngapunten nih, bolak balik Ruhin bodoh nih kulon mangkem ora tahu bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kalau batin sakit batu jenengan, kalau ya rata berapa nih? Aku ya orang ngerasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu. Kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai nggak ada pak. Bahwa itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ya sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tau kabeh tak lakoni. Iki mau pokoke latih ya aja sampai umat Nabi jadi zillah karena kita sebagai orang alim.